puja lan puji dhateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun paring kasarasan hingga kita sedaya saged kempal wonten acara tingkeban menika kanthi boten wonten alangan satunggal punapa. Sholawat saha salam mugi kahaturaken dhateng junjunganipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya angsal syafaatipun wonten ing yaumil akhir. Para rawuh ingkang kinurmatan, kawula minangka pranatacara badhe ngaturaken runtutanipun adicara ingkang badhe kalaksanan wonten dalu menika. Ingkang sepindah pembuka nomor kalih pambaga harja dening pamangku gati. 3 siraman sekawan brojolan gangsal medhot janur 6 gantos busana 7 mecah siwur 8 dodolan dawetan 9 penutup. Acara resmi dipun bikak kaliyan sambutan saking kaluwargi utawa tuan dalem ingkang kagungan hajat. Sambutan menika gadah isi ngendikan syukur, matur nuwun, inggil rawuh dayoh lan unjuk maksud acara. Upacara pensucian diri dipunlajengaken kaliyan upacara siraman ingkang kagungan makna penyucian diri lahir lan batos kagem calon pengantin sadèrèngipun mlebeti sugeng enggal. Sasampunipun siraman dipuntindakaken brojolan. Inggih menika upacara simbolis ingkang nglibataken tigan ayam kampung dados lambang pangajeng-ajeng supados calon pengantin dikaruniai keturunan. Simbolisasi lan pucuking acara. Prosesi medhot janur nglambangkan pemutusan tansulan masa rumiyin lan dimulainipun lembaran sugeng nembe sareng pasangan. Pengantin lajeng nindakaken gantos busana dados penanda kesiapan mlebeti perangan salajengipun lebet rangkepan upacara. Busana kaping 1 nganti 6 busana kanthi corak sing mewah utawa megah restu. Busana kaping 7 busana pungkasan iki minangka nyamping wonten pethak. Sesampun gantos busana pecah siwur gayung saking bathuk klapa inggih menika simbol pecahipun pambengan utawi pambengan. Rangkaian ditutup kaliyan sadyan dawetan setunggaling prosesi ingkang kebak kegembiraan lan syarat makna filosofis. Menika nglambangkan pangajeng-ajeng supados rejeki tansah lancar lan daya ingkang rawuh maringaken donga restu. Mekaten adicara ingkang sampun kalampah, mugi dadosaken barokah lan kasarasan utamanipun kangge lare ingkang wonten kandungan. Kawula ingkang pambiwara ngaturaken matur sembah nuwun lan agunging pangapunten saking tindak tanduk lan pitutur ingkang boten sekeca wonten manahipun panjenengan sedaya. Kawula nyuwun lumunturing sing samudra palaksana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.